Pemimpin bukan raja, tapi pemimpin adalah pelindung, pengayong, bahkan pelayan bagi masyarakat. Dadi anggar ana pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi, itu bukan pemimpin tapi ketempelan setan akwan. Rungokno Pak Camat. Mula sing dadi pedagang padha sing rajin sembayang, sing dadi petani aja lali salat, aja lali ngaji. Sing dadi pejabat jangan lupa salat, sing dadi RT aja kelalen karo salate, dadi RW aja sakarepe dhewe, sing dadi lurah rajin ibadah, Pak Lurah. Sing dadi camat aja camat comot. Sing dadi polisi angger menteng kelek ning tengah giling ati-ati malaikat saben detik mentelengi. Yang jadi tentara ingat dunia ini sementara. Sik tak waca nika dadane Pak Dan Ramil tulisane TNI AD terima nasib ini apa adanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam tepung kanji, sing semangat jawab uluk salam muga-muga saged lunga haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maring sawah gawe botok, negor kayu karo nginum jamu, berkaeh pasar candiroto, pedangnya ayu-ayu terlemu-lemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin abdahirin amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man takhala suqa faqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Fakataballahu alfa alfi hasanah wa maha anhu alfa alfi sayi'ah wa rafa'alahu alfa alfi darajah. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Dibyani ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai,
ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun. Saestu boten ngirang ngiraos takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kawula taati nunjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Pasar Kabupaten Temanggung ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Mudah-mudahan berkahi pangkat dadosaken maslahat ugi dadosaken selamat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Setio selaku Camat Kecamatan Candiroto ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Pak Camat bojone papat nembe krasa pentingnya nikmat menawi nikmat niku wis oncat minggat. Mula dadi menungsa sing gedhe syukure muga-muga estu-estu Bapak Camat dadosaken camat ingkang amanat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek Kecamatan Candiroto. Alhamdulillah hadir kanthi langsung Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Candiroto beserta anggota ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Candiroto beserta anggota ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Candiroto. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Santoso Budi Prasetyo selaku Kepala Desa Candiroto beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kawur, Bapak Kawum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Candiroto ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Kepala Pasar Candiroto. Wabil akhos dumateng sedaya pedagang-pedagang Pasar Candiroto. Mudah-mudahan tansah dipun tetepaken islami, dipun tetepaken imani, dipun tambahi ihsani. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Karang Taruna ugi pemuda-pemudi santriwan-santriwati wonten ing Candiroto. Wabil akhos dumateng KP Ansor ingkang tansah kula mulyakaken. Mboten supaya dumateng jamaah kosidah saking An-Nisa saking Kota Demak ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula mulyakaken. Para tamu undangan, hadirin hadirat, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, mbah kakung mbah nini, sing coko-coko jang tepeto rabi, sing perawan-perawan dang cepeto entuk suami, sing tua-tua muga-muga cepet. Cepet entuk rejeki, dang cepeto tindak haji. Amin Allahumma. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji po hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala ganti kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka tasyakuran pembangunan gedung lan pasar Candiroto. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, saderengipun dalem matur ingkang makathah kathah. Dekiki wingi kula nembe ngaos kali kiai kula, ternyata setan niku werni-werni sangat namanya dan werni-werni tugasnya. Salah satunggale onten setan namanya setan zalitun. Setan apa? Setan zalitun adalah setan yang khusus mengganggu para pedagang. Dados nek ana pedagang kok curang, pedagang kok nakal, niku wis ketempelan setan zalitun. Contoh, nimbang barang sekilo harusnya 10 ons tapi mung 9 ons. Niku namanya ketempelan setan zali. Kula asline 8000 tapi ngentikane 10000 ngapusi karo sing tuku. Niku juga namanya ketempelan setan zali. Barange wis ora apik dicampur dioplos karo sing tesih sae, mengelabui karo sing tuku, niku juga namanya ketempelan setan zali. Jadi nek teng peken candi roto sampai ono pedagang kok curang, pedagang kok ngapusi, ra usah diundang asmane, undang bae zali. Tenang mamon, mboten namung pedagang sing digudo setan. Para pejabat, para pemimpin tiap dino digudo setan. Setan yang menggoda Pak Camat, setan yang menggoda Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak Kepala Desa, sampai Kepala Dinas Pasar Temanggung, setannya namanya setan Awan. Setan apa? Bukan Pak Wan. Setan Awan adalah setan yang khusus mengganggu para pemimpin. Pemimpin bukan raja, tapi pemimpin adalah pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Dadi anggere ana pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi, itu bukan pemimpin tapi ketempelan setan Awan. Rungokno Pak Camat. Mula sing dadi pedagang padha sing rajin sembayang, sing dadi petani aja lali salat, aja lali ngaji. Sing dadi pejabat jangan lupa salat, sing dadi RT aja klalen karo salate, dadi RW aja sakarepe dhewe, sing dadi lurah rajin ibadah, Pak Lurah. Sing dadi camat aja camat comot. Sing dadi polisi anggar menteng kelek ning tengah ngiling ati-ati malaikat saben detik mentelengi. Yang jadi tentara ingat dunia ini sementara. Sik tak waca nika dadane Pak Danramil tulisane TNI AD terima nasib ini apa adanya. Sing dadi mumpuni iso ngomongi kudu iso nglakoni. Aja jarkoni, iso ngajar ora iso nglakoni. Insyaallah kula ya karo belajar nglakoni.
Sebab kita niki ditegur oleh Gusti Allah. Wa qad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi haditsin ghairihi innahum idzam misluhum. Gusti Allah maringi kekuatan kali menungso berupa Al-Qur'an. Amangka nek panjenengan midanget krungu mriksani weruh ana wong kok sampai ngolo-olo Al-Qur'an, jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek sampai kita lenggah bareng karo wong sing elek-elek Al-Qur'an, maka derajat kita golongane padha karo wong kuwi mau. Na'udzubillahi min. Sapa wong sing elek-elek Al-Qur'an? Contoh, de'e Islam, de'e yo maca Qur'an, wis lunga haji barangan, de'e maca Al-Qur'an, ana ayat de'e maca wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. De'e maca ngerti bahwa riba adalah dosa besar. Wis lunga haji kok dadi rentenir, ngrolas-ngrolasno duit, manak-manakno duit, niku ngece karo Al-Qur'an, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Wong kene ana pedagang utawi wong Islam sampe dadi rentenir? Oke. Jan gawe tak sampeno niki. Bu, Ibu. Ngerti tapi kok malah melanggar. Niku sing diarani ngece, ngenyek, menghina karo ayate Gusti. Kita niki dipun wajibaken golek maisyah. Golek kerja nyambut gawe monggo. Ning kabeh ana aturane, ana syariate. Kenapa kita golek maisyah dadi pedagang pun ya kudu dadi pedagang sing jujur? Karena ternyata apa yang kita makan, apa yang kita konsumsi niki mempengaruhi sifat, mempengaruhi kepribadian, mempengaruhi watak karakter setiap menungso sing podo dahar panganan. Pramilo maaf, kita niki kan semangat kerja, monggo wong jenapi nggih ngendikaaken ikhris ala ma yang fauka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungso kan semangat gayuh barang kesaenan. Wasta'in billah, nek ono masalah njaluk pitulunge karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis. Napa Bu? Wala ta'jis, aja males. Wala ta'jis, aja mbeler. Wala ta'jis, aja keset. Wala ta'jis, aja ngelalu. Wala ta'jis, aja kebluk. Apa mele ya, males cara mriki napa, Bu? Sami. Dalam-dalam. Keset. Apa mele dadi wong lanang? Kepala rumah tangga aja nganti keset. Masa kepala rumah tangga mu ngarep-arep BLT karo PKH? Plompang, plompong. Kedadar, kedodor. Lembara, lemburu. Kaya petelesan kotor. Maaf-maaf, nuwun sewu. Lagi luweh sugih sing lanang kok rumah tangganan sing kakunge mawon mboten kersa nyambut gawe usaha, mesti kathah wong wedok padha gentak-gentak karo wong lanang. Niki maaf-maaf. Apa meneh wong rumah tangganan sing semangat golek maisyah kok sing wedok sing lanang beler, kaya ngapa sing wedok nggone ngomong ngolo? Mesti ngomongnya nyelak kudak. Niki maaf-maaf. Lagi luwih sugi sing lanang sak ganteng-gantenge camat candiroto, sekali disentak teng sing estri yo langsung lemporo.
Sak ganteng-gantenge polisi tentara pakai seragam sentak teng sing wedok mesti langsung kisut kaya dompet bodol. Lho pemene kok wong rumah tangganan bebojonan lewi pinter golek duit sing wedok. Sing lanang ra gelem kerja mesti sing wedok ngomongnya ala, "Pak, sampean dadi bojone aku rasa kaken polah lah. Sampean bojo karo aku kan memodal kolor-kolor tok." Allah Karim. Nun sewu ngapunten, Pak. Wong lanang dingateni kuaken karo wong wedok nelongso mboten, Pak? Nelongso, bapake jawab, modal kolor-kolor tok, tapi kan ono isine." Akhirnya dadi tukaran dino-dino. Nah, niki ya perlu diperhatikan. Sinoso ibu-ibu sekalian adalah pedagang. Pinter nggone nawani dagangan karo wong. Teng dalem ya bahasane dijogo karo tiang kakung. Nggih, Pak, nggih. Aja seneng nyentak-nyentak karo wong lanang. Mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di lam. Lambemu apa lambeku? Yo lambene dhewe-dhewe kok lambeku. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah ngendikan sing sae. Dereng saged ngendikan sing sae, luwih pecik men. Meneng cara mriki napa? Sami nggih, meneng mendel cara nggih kula Cilacap silent please. Dereng saged ngendikan sing sae, luwih becik meneng. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken al jannatu mustaqatun ila arbaatin nafarin. Ternyata swarga niku rindu, swarga niku kangen karo sekawan golongan. Ngendikane Kanjeng Nabi, "Bu, yang belakang sana, halo. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Mboten keduman. Masya Allah, mula mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah." Sebelah kiri mereka, "Assalamualaikum." Sing padha ngadeg imane, sing padha jejeg, sing padha lenggah, sing do ahli ibadah. Amin Allahumma. Kula makili panitia nyun aging pamunten panjenengan tuke lungguh praktis bokonge nglemprak sikile atis. Ikhlas nggih Bu nggih. Bu. Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Sebelah mriki durung amini. Terlambat. Ulangi. Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Bu, ibu kepingin mlebet swarga? Sebelah mriki, Bu. Assalamualaikum. Ibune pengin mlebet swarga? Kepingin. Sebelah kiri, halo. Assalamualaikum. Ibu bapak kepingin mlebet swarga? Pengin. Pak lurah kepingin? Pengin. Pengin napa? Dalam. Pengin mumpuni. Pak lurah kengetan teng dalam kagungan garwa, ora usah lirik-lirik mumpuni. Sinten piantune mboten kepingin mlebet swarga? Ning ngendikane Kanjeng Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah,
kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga, tapi ilaman aba, kecuali sing emoh. Emoh cara mriki napa? Wegah. Dalem. Emak. Emak. Estu niku. Cara Cilacap emoh. Cara mriki? Emak. Napa onten tiang sing emak mlebet swarga? Ih, kata. Wong sing emak mlebet swarga kon salat emak. Kon maca Quran emak. Kon maca selawat, kon sedekah, kon rukun, kon sami guyub rukun. Kuwi wong sing emak mlebet swarga. Oh sekedap niki ana kotak niki, sekedap-sekedap. Mangke niki dereng paring pirsa kedai nek maringi kotak niku sing semangat tur kompak sekedap. Panitia bentar dulu panjenengan sami menyiapkan infak sedekah terbaik panjenengan. Tapi antuk nyiapaken karo ndonga. Ya Allah, dinten niki kula dipun paringi rezeki kali panjenengan, maka saya akan jalankan di jalan yang diridhoi panjenengan ya Allah. Boten sepintena tapi dalam ikhlas. Muga-muga kula antuke sedekah kangge nolak bala narik rezeki. Rezeki kang boten manfaat barokah. Keluargane kula sing mawaddah warahmah wasakinah. Kaparingan anak sing saleh salihah. Keluarga kang ahlul ibadah. Keluarga kang ahlul jannah. Dadosaken keluarga ini kula adem ayem tentrem. Keluarga kang podo istiqomah antuk ibadah. Cemplungaken glutak 20.000 kan rada pantes. Wong dongane dawane kaya sepur. Sing maringi 20.000 ge gak napa-napa. Wong ikhlas niku kan kuate ati. Nggih Bu nggih. Monggo niki saking panitia mugi kula diwakili kali asistene kula njur panjenengan sedaya maringi saikhlasipun panjenengan nggih Mbah nggih. Kalimah selawat nggih Bu nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa sallim sareng-sareng. Allahumma shalli shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa wiyaiha wa wasalli Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan biyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sepira mali Allahumma salli salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha
صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه sing sami kepanasan insyaallah sedaya penyakit diangkat kali Gusti Allah mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma Bu wong sing gelem kepanasan insyaallah nilai ajine niku dhuwur bukti nyata niko gedang pisang cara mriki napa Bu sami nggih gedang kawit epek-epek cara Cilacap epek-epek cara mriki epek-epek gedang kawit epek-epekan sing paling dhuwur nganti tekan ngisor niku diwastani gedang setundun cara mriki napa sami nggih. Lah gedang sing epek-epekane paling dhuwur cara Cilacap diwastani gedang tadahudan. Cara mriki? Sami nggih. Gedang tadahudan niku nilai ajine dhuwur. Kenging napa? Soale gedang tadahudan ana panas ya gelem kepanasan dhisik. Ana udan ya gelem kudanan dhisik. Mula gedang tadahudan nilai ajine dhuwur didol payune lar. Ulang. Gedang tadahudan kana gelem kudanan gelem kepanasan nilai ajine dhuwur didol payune. Diwekno tanggane sen. Dipangan dhewek ya wadange war. Soale gedang tadahudan nilai ajine dhuwur, padha kali menungso. Menungso kok gelem kudanan gelem kepanasan. Kaya jenengan sedaya niki. Insyaallah luwih gedhe lan dhuwur derajate ketimbang Pak Camat sing kiyuban teng mriko. Sebab nek niki kok umpamane beres udan yo jenengan kudanan dhisik, kawit tau panas yo kepanasan dhisik. Betul. Wong nyambut gawe ngaten. Gelem gayuh rekoso dadi pedagang. Ngibonangi mangkat isuk lebar subuh, kadang sedurunge subuh wis tindak pangkat teng peken. Nggih Bu nggih. Sampai kula panjang sedaya mboten nonton rasa isi nawani dagangan. Nggih Bu nggih. Ning kanan jenengan gelem rekoso, gelem gayuh prihatin, maka insya Allah nilai ajine kaya dene gedang tadahudan. Nilene dhuwur, ajine dhuwur. Leres nika ngendikane Gus Plus. Pingin urip mulya kudune gelem karya urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen pirsa lagune lah apa to kanca pengen urip mulya ra gelem rekoso mbudi daya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata pirsa lagune niki grup Anisa anje arep ditutuk ya monggo ra ditutuk ya amplope tak potong sekedap bukannya mboten iso ngiringi niku mboten Bu mung niki mumpuni suarane Laura lanang ora wadon ora
angel nggone ditutno. Ngapunten nggih. Shalu ala Nabi Muhammad. Pengen urip mulya kudune kelemah karya urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat ojo peteng nek dikongkon ya sing temen lah apa kanca pengin urip mulya ra kelem rekoso mbuti toya pancen kabeh padha pengin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata tung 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 istikanti sholawat mawon sing umum shalu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Yen pingin mulya urip ning donya kelemah karya. Urip ning donya yen pingin arta ya kelem kerja. Ora cukup sila-sila rina wengi namung donga nyambut gawe ya sing teso sallallahu ya adnani sallallahu ya adnani ya mustafa ya salawatar rahmani ya Mustafa ya Salawatar Rahmani sareng sallallaikum wa ya adnani sallallaikum wa ya adnani ya Mustafa ya Salawatar Rahmani ya Mustafa ya Salawatar Rahmani yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji ya kudu ngaji nomer ilmu senajan siti ya dilakoni ya dilakoni mumpung isih ana kiai ditlateni nggone ngaji besok kanggo sangune mati sallallaikum wallahu ya adnani sallallaikum wallahu ya adnani ya Mustafa ya Salawatar Rahmani ya Mustafa ya Salawatar Rahmani. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Matur nuwun saking kasidah Anisa dari Demak. Nanti jangan khawatir amplopnya saya bagi dua. Nggih, jenengan amplope aku isine. Makasih. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah muga-muga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Gedang tadah hudan. Nek dadi menungso kepingin dadi gedang tadah hudan yo gelem gayuh priatin Pak Camat bisa dadi camat mesti sekolah yo tenanan minimal sekolah teng IPDN
disipline luar biasa, semangat sing liyane do pacaran Pak Camat ra pacaran. Itenanan. Pak Camat yo ngerti tempat plesiran, ning yo sementara rasah plesir-plesiran, puasa dhisik, puasa seneng, puasa mangan, puasa turu, poso plesir, jenenge poso bakale ana bukane. Kan ngaten, Bu? Dadi yo gedang-gedang tada hutan, aja dadi gedang-gedang betiti. Bu. Assalamualaikum. Ibu pirsa ngertos gedang betiti? Gedang betiti niku gedang sing epe-epeane teng isor dhewe. Cara Cilacap gedang betiti. Mriki wonten gedang betiti. Diwastani gedang napa? Dalam? Dalam-dalam? Be? Cici? Becicit? Dalam-dalam banyak? Becicit? Oh. Wow, tadah hudane kembar. Tapi nek gedang, coro Cilacap gedang betiti, coro mriki be? Becicit? Ojo dadi gedang becicit. Gedang becicit ana udan ora gelem kutanen dhisik, ana panas ora gelem kepanasan dhisik. Merga kepingine kepenak, mawon malah brentelen, ora gelem gedhe, ora gelem berkembang, niku diwastani gedang becicit. Becicit apa becicil? Becicit. Oka pakai kaf. Oh pakai NG, pakai ngain, becicing. Dadi o gedang aja dadi gedang becicing, ora gelem kudanan, ora gelem kepanasan, mulo gedang becicing nilai derajat asor didolor apai. Ulangi. Didolor apai. Diwek no tanggane di crossing awe malang ngenye sing duwe batin temandang gelem aweh gedang becicing ngenyek tenan dikira aku ora mampu tuku gedang sing apik apa mesti batine ngono gedang becicing mergo ora gelem kudan lan ora gelem kepanasan nile ajine asor didol ora pai. Diwekno tanggane malah dikirongen sampai diwekno wedus-wedus ora doyan malah gue idek-idekan malah plus karo duyuwe gedang becicing. Menungso kok ora gelem rekoso, ora gelem nyambut gawe, ora gelem ngayuh, niku diwastani jununu fununu. Cara bocah ngaji gue jununu fu jununu fununu. Wong ora gelem gayuh, ora gelem belajar ngaji, kok kepingin iso dadi wong ahli fikih, niku jununu fununu, wong edan kuwi werna-werna. Wong sekolah ora kepingin dadi camat, jununu fununu, wong edan werna. Kepingin sokeh ora gelem kerja niku diwastani wong edan werna werna wong edan apa ki mikir sapa sing tiba ora trimo lah wong gelem nyambut gawe mboten kepingin dadi wong sukses niku diwastani wong edan gelem ngaji ora kepingin maca Quran kuwi diarani wong edan. Mula-mula panjenengan sedaya kon dadi gedang-gedang tadahudan. Ning sinasa dadi gedang tadahudan, ya aja sampe dadi gedang-gedang kluthuk. Bu. Bu. Gedang kluthuk cara mriki napa? Sami, mbok beda meleh. Cara Cilacap betiti cara mriki becicing. Sinasa dadi gedang tadahudan, ya aja dadi gedang kluthuk. Gedang kluthuk niku nilai ajine murah, soale gedang kluthuk akeh wijine.
wijine gedang kluthuk cara Cilacap diarani kelenteng. Cara mriki sami kelenteng. Mergo gedang kluthuk akeh kelentenge, mula nilai ajine ya asor, didol payune mur, diwekno tanggane dikirongen, dipangan dhewe maaf kebebelen. Paling enak gedang kluthuk niku dirujak, leres. Dilebokne lumpang, dipotong-potong, dilomboki diuyahi, njur dibebok nganti hancur kumur-kumur. Mergo napa akeh kelentenge. Sehingga durung tenggene akhirat mau nembe teng donya wis dirujak, dibebok nganti hancur kumur-kumur sebab akeh kelentenge. Mula wit gedang kluthuk nggo goletan ngewong. Ning wit gedang kluthuk nggo goletan ngewong arep go ancik-ancikan wong nanggap wayang. Wite niku gedeboge, Pak, nggo goletan ngewong, tapi arep go ancik-ancikan wayang. Sak kabehane wayang tancepno ning gone wit gedang kluthuk, apa malah wayange wayang buta. Yo wis, Pak Dalang makin jadi-jadi mak jleg, jleg, jleg. Jelek durung ning kene neraka ning alam dunya wis disiksa. Ya Allah, mergo akeh kelentheng. Sampai-sampai bedo golek wit gedang kluthuk, ya nggo goletan ngewong, tapi arep nggo pandhek geni wong gawe jenang. Durung ning neraka wis dibakar teng dunya, mergo akeh kelentheng. Menungso ngaten. Walaupun dadi tadah hudanana wong tapi atine akeh kelentenge. Apa kelentenge atine menungsa? La yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia kalamun atine menungsa akeh kelentenge. Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, gumagap, pelit, betitil, kucring, jelantir, kaya pilku Daniel. Rombongan tak sebutke kabeh niku kelentenge ati menungso. Nek menungso walaupun waras kaya dene gedang tadah udan, tapi kok atine akeh kelentenge, sifat sirik, iri, dengki, durung ning akhirat mawon teng alam dunya pun disiksa, nilai ajine rendah. Apa kelentenge? Tanggane tuku tanah dheweke atine owah. Tanggane iso bangun dhek bingung kelabakan. Tanggane tuku motor dhek lambene jontor. Tanggane tuku kulkas, tuku mas dheweke atine. Apal tenan pasar Candiroto. Tapi pasar Candiroto pedagangnya ora ana sing panas-panasan ya, Bu. Dalem? Kathah. Niki panasan kena srengenge. Mriki mboten nonton wong panasan iri-meri, betul nggih Bu Aja. Sing dimaksud to panasan niku kadang ana wong meri karo tanggane. Mangkat ngaji lutik-lutik sebelah. Yuk. Delok sebelah yuk. Mangkat ngaji kaya sarini ya yuk ya. Nggone nganggo bros. Kawit gulung ngarep kene puter gubet taring sirah gubet taring gulu muter meleh nganggo dompentul kanan kiri kabeh dinggo clep tempekno ning dada nganggo gelang selengen dinggo kabeh Bu sing dicak ngomong nyambung we rasa heran biasa iku wong orang kaya baru sing puring lodi aja seru-seru iku sibuk atangane bakaro gelang kanu dudu mas asli. Makat ngaji kok ngerasani tanggane kuwi wong sing atine akeh kelentheng. Tanggane tuku tanah deke watane mbawa deke bingung tanah tuku montor deke lemre contor tanah tuku kas tuku mas atine panas tanah tuku truk deke setruk. Tanggane tuku parabola deke tuku paramek. Tanggane mangkat haji akhire deke ma mumet mati. Karena mumet dirujuk ting rumah sakit akhirnya mau
mondok. Kok malah modiar? Udah aku sih ngomong, kui ibu-ibu kui sih ngambilnya abang kui kui kui. Ini ngarep dewe banter salah. Salu ala Nabi Muhammad. Mula ben atine ora akeh kelentenge, monggo kita niki belajar dados makhluk ingkang dikangeni kali swarga. Ngendikane Kanjeng Nabi, ben atine ora akeh kelentenge, pertama dalil Quran. Tulis. Bu, ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sebelah kiri mereka, assalamualaikum. Ngasto buku napa mboten? Ya wis rapopo. Pae. Pae. Assalamualaikum. Ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Sik-sik-sik salah takon apa salah krungu? Ulangi-ulangi, bapake ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Beto pundi pulpene? Dalam-dalam. Kejagongan. Pulpene kejagongan. Wis lah, aku ora melu-melu. Nek anakku aku durung nyandak, durung nyandak. Wong sing dikangeni swarga sepindah dalil Quran, wong-wong sing seneng maca Al-Qur'an. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah, di rumah punya Al-Qur'an. Masya Allah. Qur'annya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca alhamdulillah, satu hari satu juz kuat napa mboten? Onten sing kuat, onten sing boten. Sing boten kuat mula duwe grup WhatsApp, aja mung grup ngerumpi to. Duwe grup WhatsApp, aja mung grup senam tok. Nek senam joget dan nomor siji. Maca Quran males-malesan dudu wong wedok kene, ngono. Cilacap ngarani aku apa? Ya wis ora apa-apa, dadi wong Cilacap kados nika nu ketularan wong kene. Dudu Cilacap dudu Temanggung mriko ngisolangi tadoh. Mukjizatnya Quran, satu huruf diwaos ndadekno pahala. Alhamdulillah. Sakniki kan onten WhatsApp, yo monggo dipun maksimalaken teknologinya, damel grup semaan Quran, ibu-ibu pedagang Candiroto, swidak ibu-ibu, nggih pun didamel bu, dados alhamdulillah bakul-bakul pedagang Candiroto, nek awan dagang ora ketinggalan zikir karo solawat, bengine ono acara semaan Quran, swidak ibu-ibu. Jus pertama Sartini karo Sartinah. Jus dua si Ninik karo si Nunuk. Berarti jus tiga karo Saritem karo Saripah. Berarti nek sewidak ibu-ibu sedinten saged khotam 30 jus alhamdulillah. Monggo wong kita tiang Islam aja sampe ninggalaken waosan ayat suci Al-Qur'an. Umpama kok durung pati lancar maca Qur'an, tetep gelem belajar dapat pahala. Sing maca Qur'ane tesih grotal gratul, pahalane kalih, grotale siji, gratule siji. Grotal gratul kalih, alhamdulillah. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sa apik-apike menungso sing kersa maca Qur'an belajar ngamalaken insya Allah. Bu, ibu, ana wong wedok jilbaban, dina-dina ya maca Quran, tapi tutuke esing ngrasani tanggane.
pikira-kira sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa jilbabe? Sing salah lambene. Ya maaf. Satu huruf diwaca ndadekno pahala. Ning yo eman-eman kok maca Quran malah ngerusak pahalane dhewe. Kan eman eman-eman. Tapi luwih-luwih jilbaban ora maca Quran yo ora ngomonge ala wong wedok mriki ana sing kados niku. Ana mboten. Insyaallah piyayi wedok mriki padha salihah kabeh Allahumma. Amin Allahumma. Maca Quran ya kita kali belajar nglakoni. Mbok sampe wis maca Quran malah kena waleke Al-Qur'an. Wis maca Quran kok malah kena azab nikilah mergo nggone maca Quran wis ngerti maknane tapi kok dilanggar. Dek maca niku waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dek moco ngerti rukun niku kewajiban tapi kok malah dek karo pedagang liyane malah do sengit-sengitan padha tukaran nganti taunan ra gelem takon-takonan ketemu ning dalan malah plengos-plengosan. Niku jenenge ngece karo Al-Qur'an, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Pedagang kene ana sing ora takon-takonan. Onten mangkat ora wonge. Mergo kalah saing kok malah do tukaran. Karo tangga celak malah sampai ora takon-takonan. Maaf-maaf niki nun sewu. Nek pancen kita ngamalaken Al-Qur'an, ngerti rukun kewajiban, ya ayu padha sing guyub rukun karo tangga tepali, karo kanca dagang, karo kanca sing lintune. Soalnya maaf-maaf nun sewu. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, maka hendaklah memuliakan tetangga. Siapa tetangga kita? 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, itu tetangga panjenengan. Kok panjenengan masak sayur enak, harumnya sampai kecium oleh Yusaripah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Ya kok jenengan guyu? Niki dudu aku sing ngomong. Kanjeng Nabi ngendikaken dalem nderek nyampeaken, nek jenengan masak sayur enak, kok harumnya kecium oleh Yusaripah, banyune kon diakei. Ben tangga teparo iso nyicipi kabeh. Soan tindak tenggene daleme. Yu, masak apa yu? Niki anak wedok nembe belajar masak tapi ngapurane ya iki mung banyune tok. Wen jenengan ngendikane banyune tok jebule isine daging kabeh. Kuwi wong sing bakal diangkat derajate. Padahal sing dikeki sing diwehi niku sengit karo sampean. Ora gelem takon karo sampean. Jenengan tindak teng daleme tetep malah karo nyangking karo nggawa. Masya Allah. Nikulah sing diwastani mut'imul ji'an, seneng memberi, seneng aweh. Walaupun karo tangga tetep seneng aweh. Masya Allah. Wong diangkat derajate masuk surga dihisap ora kangelen, bahkan gone masuk surga pakai jalur VVIP. VVIP. Masuk surganya pakai jalur yang dirahmati Allah. Jalur kasih sayangnya Gusti Allah. Sebab dadi wong sing tukti man haromaka, memberi sama orang yang sengit karo sampean. Waduh angel tenan mumpuni. Sapa wonge dilarani ora loro, sapa wonge disengit ora sengit, tapi ternyata kok dadi menungso ngelembah manah andap asor, disengit kok malah tindak teng daleme karo nyangking gowo. Tukti man haromaka, memberi sama orang yang enggak pernah memberi, nikulah masuk surga pakai jalur VVIP nganggo rahmate Gusti Allah. Amin Allahumma. Bu,
Wingi kula dikritik karo netizen. Ibu pirsa netizen. Batine mbae, netizen ki panganan apa mumpuni? Kok kaya makanan Itali. Netizen niku wong sing seneng komentar teng media sosial, Bu. Ono sing matur, "Lah mumpuni, aku lah urip iki nduwe prinsip. Prinsip saya lo jual, gue beli." Kowe aweh, aweh cara mriki napa nggih? Sami nggih. Aweh. Lo jual, gue beli. Lo aweh tak tampani. Tapi nek sampean ora aweh disit, ngapain aku aweh? Ana wong nduwe prinsip ngaten. Kira-kira bener napa mboten? Bener tapi bener mung gue dhewe. Lo jual, gue beli, kowe takon tak jawab. Tapi nek sampean ora takon dhisik, ngapain aku takon? Apa bener wong Islam model ngono? Bener tapi bener mung gue dhewe. Maaf niki nuwun sewu. Nek kita niki belajar urip ting alam dunya, estu-estu kok iso tok timan haroma ka? Takon karo wong sing ora pernah takon, memberi karo wong sing ora pernah memberi, Masya Allah, pancen yo angel, Bu. Tapi kan kita hidup bermasyarakat butuh tetangga. Sewaktu-waktu mesti ana butuhe. Leres mboten? Jenengan kagungan hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane jenengan hajatan sing kondangan sapa? Tanggane jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane na'udzubillahi min dzalik summa na'udzubillahi min dzalik umay kebakaran sing tulung pertama sinten? Tanggane kula ngerti dulure sampean akeh, tapi kan padha ning Kalimantan. Kakange sampean yo dokter, tapi kan ning Jakarta. Yo umay kebakaran apa ngenteni kakange bali saka Jakarta. Yo tekan kene entek bersih. Maka hidup bertetangga wajib saling menghormati, saling menjaga rasa. Ada aib tetangga, ada aib pedagang, teman konco dagang, amung koyo aib dhewe, ora usah dicrita-critakno karo wong. Bu. Bu. Hidup bertetangga, hidup kita dengan kanca dagang paling susah ki njogo rasa. Njogo ro jaga rasa, pemalih sing umay celak nganti ngentut bayi mantul. Paling susah kin jaga rasa. Nggih talang-talang banyu. Talang ini gone gendengi sampean. Tapi nek udan banyune nyemborot maring terase tonggo. Orang mami diperintah, talangnya yo didandani. Pengertian dong. Nggih wit-wit pelem oyote neng gone tanahe sampean. Tapi ternyata godongnya ngeyombyok maring terase tonggo. Orang mami diperintah, kuwi belum ditutui. Pengertian dong. Jenengan hajatan, tonggo celak usane tukang tarub. Ya tarub be tonggo celak sing dikonengnya hajatin jenengan. Pengertian. Sampean kenduri selamatan. Tonggo aduh mau. Wong diundang, tonggo celak aja nganti keliwatan, pengertian. Dewit-wit sawo, aja dene nggone tanahe sampean. Sawone mentolo gedhe akeh, ora ketan sedithik, tanggane dikeki kon nyicipi, pengertian. Bu. Assalamualaikum. Tonggo celak usahane dados kuli bangunan. Nggone dadi kuli bangunan, jenengan lagi bangun omah. Ya tonggo celak sing kok nyambut gawe ning omahe sampean, kuwi njogo rasa, pengertian. Ya ora ana donge. Wong gawe ngerti dang dong. Gugupen. Lah, ana sing matur mumpuni piye tonggo perak kon nyambut gawe ning omahe aku. Wong gane nyambut gawe wong hasile potal patel. Ra kena dienggo nek pancen nyambut gawene rada kurang apik. Sing tukang profesional ngundang saka tukang sing adoh. Tapi tonggo celak tetep kon nyambut gawe ning omahe sampean dalam rangka njogo rasa, njogo rasa sing dadi bojone kuli aduk ya sing pengertian. Mergo sing lanang lagi nyambut gawe ning omah
celak, anaknya jangan timilu ngintil. Bapaknya kerja, anaknya ngintil. Mesti ngepasi medangan. Yo, lamun si lamun, si ngerjakno wong sugih, wong gone aweh wedang pacitan bebas-pasan. Bapaknya kerja, anaknya ngintil, pengertian. Jaga rasa. Lah si nyambut gawe, si noson jenengan, lo cari kok nyambut gawe mumpuni. Selain ibadah yang golet maisha, ya aku kerja, ning kerja nih, ya sing tenanan. Jangan sampai antuke kerja nyambut gawe, malah ketetepan barang haram. Maaf-maaf niki bapak ibu. Sering kejadian, antuke kerja, antuke nyambut gawe, ketok niku bersih. Tapi tanpa dia sadari, nggone kerja niku ono barang harome. Contoh niki, ono kuli bangunan. Maaf-maaf, bu. Assalamualaikum. Ngapunten bapak ibu, tenggene Temanggung, khususnya Candiroto. Kuli bangunan, utawi kerja bangunan, niku sedinten bayarane pinten pak? 100. Gempun umume, genan kula mumpun 100 bu. Nek teng daerah Brebes Tegal malam pun 150 UMR dhuwur. Tenggen kula 100 mriki 100. Sami. Ana kuli bangunan kerja nyambut gawe. Dhe'e memang gone nyambut gawe terlihat betul, benar dan bersih. Tapi ternyata ana ketetepan barang haram sale dhe'e gone nyambut gawe kerja, dhe'e dadi wong nyolongan. Ning ora nyolong barang, mboten nyolong duit nggih mboten, tapi dhek nggone kerja dadi kuli bangunan nyolong waktu, nyolong tenaga karo nyolong balung. Nggih. Sekedap-sekedap lo terangaken. Yang pertama, ono kuli bangunan nyolong waktu. Kudune setengah wolu pun mangkat langsung nyepeng alat nyambut gawe. Dhek mangkat kawanan. Tekan gun nguprus karo udud. Lepas, kelepus. Puas. Sing liyane wis kerja, dhe'e sing nguprus karo udud lepas-lepus. Niku jenenge nyolong wektu. Sing kudune mlaku 5 menit tekan, digawe nganti 7 menit karo sikile digeret ngene iki. Padahal dhe'e yo kuat, sehat awake, enggak sakit, tapi sengaja melaku kuat 5 menit tekan nek normale niku digawe 7 menit nganti 9 menit alon banget melakune. Iku jenenge nyolong wektu. Ketingale kerjane bener bersih tapi ada hati yang tidak ridho. Siapa sing ngerjakno bu? Sing ngerjakno arep dielong duwite ya melas anake cilik-cilik 5 ora dipotong, mesake sing cemekel nyambut gawe. Sing cemekel bayarane 100, sing nyolong wektu bayarane 100. Kan ada hati yang enggak rido. Ada hati yang sakit teng mriku. Akhire napa? Si kerja kuwi sing nyolongan wektu, akhire rezekine ora berkah. Rezekine ora bersih, soalnya napa? Ketetepan barang haram, nyolong wektu. Yang kedua, nyolong tenaga, nyolong balung niku. Nyolong bal mune kerja nyolong balung sing kudune karo angkong pirsa angkong mboten sing kudune karo angkong gawa botok kuat selawe mung gawa 5 padahal karo angkong niku nyolong balung niku sing kudune gawa adukan semen tangan kanan kiri kuat gawa ember 2 dheke mung gawa ember 1 beisine setengah niku nyolong balung ketingale nyambut gawene bersih. Ketingale nyambut gawe ini bener, tapi ternyata ketetepan barang haram niku sing marakna ora barokah. Mula jangan heran, maaf niki. Sampai-sampai tenggene kitab Fathul Izar, geniku kitab buka sarung. Ono kitab kok buka sarung? Ternyata yang namanya makanan, apa yang kita makan niku akan mempengaruhi gerak aktivitas. Sampai-sampai dalam cara seorang wong tua
ketika maaf melakukan hubungan jima badhe gawe anak niku ya kudu nganggo aturan. Sampai orang nganggo aturan ciloko. Salah satu nene kita gene Fathul Izzar dipun jelasaken. Malam Jumat suami istri dianjurkan monggo anu apa iku jenenge lah. Angel ngomongnya. Ngaten niku lah pokoke nek malam Jumat gawene niku insyaallah dirahmati Allah kok dadi bocah insyaallah anake manut-manut dikon ngaji ya pinter-pinter dikon sekolah ya padha bener do eman karo wong tua nek gawene malam Jumat. Tapi nek gawene kok malam Setu kuwi dilarang. Boten pareng wong lanang wong wedok suami istri melakukan hubungan jima malam Setu enggak boleh. Ojo disit Pak. Ojo nerjang-nerjang. Kaya wis tau. Ya apa cerita mati kudu mati disit kan ora. Masa cerita meteng kudu meteng disit ya ora, ibuke iki aneh. Ki dudu aku sing ngomong, ki kitab Fathul Izzar, percaya ya silakan ora ya ora apa-apa kok. Wong aku mung nyampeno, malam Setu enggak boleh hubungan jima walaupun sudah sah menurut agama dan pemerintah. Soale kok sampai melakukan hubungan jima malam Setu kok dadi bocah, biasane bocahe nakal-nakal. Nek diomongi nyentak-nyentak. Dadi anggere ana bocah diomongi kok nyentak-nyentak. Perintah bae, wong miki menembe tuku lombok saiki tuku kemiri. Nek perintah kisan gawe. Ibu jawab, ya Allah, nduk. Kowe iki sangang wulan 10 dina ning wetengku ya Allah. Nipun nangi aku nganti mlakune angel banget nganti ngene iki rasane mlaku. Apa melih wektu lagi ngidam ya Allah, musim rambutan ora njaluk rambutan, tengah wengi njaluk degan. Isuk-isuk njaluke bakso kowe, nduk. Ya Allah, apa melih wektu aku ngandut kowe. Sangang wulan 10 dina bulan-bulan tua turu miring ora kepenak melumah pego kemurep ora dadi. Angger wong meteng turu karo kemurep kasure kudu dibolongi dhisik unduk. Ya Allah kowe bocah kok nyentak-nyentak karo wong tua. Iki aku nggone rekoso ngandut kowe luar biasa. Bapakmu ki ora ngrekosone kaya aku. Pas aku lahiran antara perjuangan hidup dan mati, keringat air mata darah mencampur menjadi satu. Aku menjerit kesakitan, bapakmu keri pas pos is metu apa durung. Mung takon ngono tok ki aku perjuangane torane nyawa kok bareng kowe dilairno kok nyentak-nyentak karo wong tok nelongso tenan manggo iso tak lebokno meneh kowe nduk ya Allah. Jangan salahkan anak, bisa jadi kue gawene malam set. Ya, terus malam setu aja diterjang lho Pak, puasa dhisik. Apa bae matur, ya apa enggane lagi geblet banget masa dicempitno lawang. Niki kan mau malam setu, ini ngono lanjut lagi. Tenggene Fathul Izzar sing dilarang ki malam Setu, yang kedua malam Ahad, malam Minggu ora oleh. Bapak gede-gede ya Allah kok selesai dendet-dendet engko saben dino malah dilarang. Ora Pak, mung rong dino tok niku, malam Setu kali malam Ahad, malam Minggu. Kok sampai seorang suami istri malam Minggu kok berhubungan jima dadi bocah, biasane bocahe nyolongan. Ono lurah kok nyolongan, berarti mungkin gawene mbien malam Minggu. Udu lurah kene, sur langit adoh, rasa nggawa-nggawa Cilacap iki.
rasah melu iku campur melu mbayari ora. Tapi melu urunan ya Pak. Kelalen. Jadi judulnya ki aku kiai urunan. Gak lama sakit temen aku. Maka selain malam Setu kali malam Ahad boleh monggo. Sing dianjurkan ki malam Jumat. Sing penting dua malam niku. Sing buatan pareng tengene Fatul Izar ki malam Setu karo malam Ahad. Kon poso dhisik dikata-kata nggone poso. Kok ora sabar wis cempetno lawang ya ora apa-apa. Numpuni kepiye nek wis kebablasan kok kebablasan kelalen. Ya Allah, saking geblete kok malam Setu ki aku gawe. Monggo dikifaroti diganti kali sedekah umpama nyantuni bocah yatim. Ya sak kuwaten jenengan cah 5 bocah 4 utawi di sekifaroti karo maringi sedekah karo fakir miskin dan lain sebagainya. Nah, sampai gawene tok niku masyaallah pengaruh. Bahkan wong tua maringi rejeki karo putrane niku pengaruh. Soale lenga ya lenga, banyu ya banyu. Cara Cilacap lenga, cara Candiroto lenga. Mula cara Cilacap gula, cara mriki gula. Cara Cilacap landa, cara mriki landa. Berarti nek cara Cilacap randa, cara mriki oh. Ana meneh berarti nek cara Cilacap kentang cara mriki kentong. Kentange Candiroto atos-atos. Bu. Lengo nggih lengo, banyu nggih banyu. Lengo kali banyu sifatnya sama-sama cair tapi karakternya berbeda. Karena lengo kali banyu iso kembul tapi ora mungkin iso campur. Saya ulang. Lengo kali banyu iso kembul tapi ora mungkin campur, mesti kalis. Iso kalis mboten? Misah. Walaupun dikembulaken mesti misah dhewe-dhewe. Anak kita begitu. Ternyata apa yang kita makan, apa yang kita konsumsi niku mempengaruhi gerak aktivitas bahkan karakter lan sifat. Karena apa yang kita makan niku dados energi. Energi niku pusate teng jantung. Jantung niki tugasnya memompa darah ke seluruh tubuh. Maka apa yang kita makan kok barang sing sae, berarti jantung antuke memompa darah, darah ingkang sae ke seluruh tubuh. Maka karena darahe sae, maka ruweh bersih. Akhire pikirane nggo mikir-mikir barang bersih, tutuke nggo matur, mesti mature barang bersih. Bahkan setiap anggota badan mesti tumindak barang sae. Soale nopo? Tumindak barang sing becik mergo daharane halalan thayyiban. Tapi kok anak kita sampai makan konsumsi barang haram, berarti darah antuke memompa, jantung antuke memompa darah ke seluruh tubuh niku darah kotor. Mergo darahe kotor, ruweh melu kotor. Akhire pikirane nggo mikir kotor, tutuke seneng matur-mature kotor, setiap tumindak pun mesti barang kotor. Karena nopo? Karena mengkonsumsi barang sing haram. Na'udzubillahi min. Tapi si banyu nek pancen kawit awal sampun dipun dasari barang sing halalan thayyiban, si banyu ya kepingine kembulane karo banyu. Sing bersih ya kepingine kembulane karo bersih. Jenenge anak didasari barang bersih ya kembulane karo santri, ngajine karo kiai. Niku memang levelnya. Tapi kok ternyata ana bocah dadi lengo nggih niku karena dipun paringi barang sing haram saking wong tua. Ketika lengo ketemu banyu ya dhewe mesti misah, kalis, dhewe enggak gelem. Bocah nakal nembe ketemu kiai mpun mingser-mingser wegah. Niku mergo napa? Wis didasari barang haram. Maka antuke kembul karo santri menurut dhewe niku mboten level sehingga napa? Tapi banyu ketika ketemu lengo, si noso kembul tapi ora mungkin campur, si banyu tetap akan menjadi banyu. Umpamane anak kita kok kembulane karo tukang mabok, iso kembul tapi ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Soale lengo ya lengo, banyu ya banyu, sifatnya sangat berbeda. Maka nikilah kenapa wong tua wajib golek rejeki ingkang bersih. Dagang pun ojo sampai ngene dagang gawe tumindak barang kotor, sampai gawe curang.
Mbok sampai pengaruh kali sak duriah keturunan putra-putri kita. Karena in ahsantum li anfusikum nandur apik, mesti bakal panen sing apik insya. Ya ora mungkin nandur elek kok iso panen apik. Sale napa? Yang namanya wong nandur mesti bakal ngun. Nandur apik ya panene apik, nandur Allah ya panene Allah. Lah sing nandur Allah kok kepingin panen apik, niku padha bae mengharapkan kambing mengeong. Bu, sing semestine kan kucing monine mengeong, kambing monine mengembek, betul. Sing kudune kan wong nandur apik panene apik, nandur Allah panene Allah, betul. Lah nawang nandur Allah kok kepingin panen apik, niku ya padha bae mengharapkan kambing mengeong. Ora semestine. Maka nek tiang sepuh selalu tumindak sae teng pundi kemawon, jangankan awak, sampai ketemu anak iku ya iso panen barang sing apik mergo tanduran wong tuane insya. Wong urip ning donya bebasan de mampir ngombe eling lan waspada nyambut gawe sak mestine ya Rabbi bil Mustafa balik mako si jalan wafir anabadon ya wasian karami suke tanpa bandar tanpa aji ngelurut tanpa bola menang tanpa gawe wirang sareng ya Rabbi bil Mustafa si jantan wafir anabadon ya wasian karami. Dereng rampung si pancing tapi ibu podo tutupan kuping kabeh kok nembe ana ki maca selawatan jenengan kok nutupi kuping dalem oh jegar-jeger jarane jegar-jeger mbake oh pancen iki sound system iki khusus jegar-jeger bener mantep ngendikane sound system ngaten niku oh sak dodo-dodone melu gemeter Allah karim yo ngapunten nggih Pak nggih. Sale teng mriki kula nggih mboten saged mireng suarane kula niku mergo tenggene sound control. Control. Angel kok ngomong control. Ha, control mawon. Mula suarane tenggen kula mriki mboten patoso seru malah nggih Mbak nggih. Nggih tapi teng mriku mak jegar-jeger. Koyok suara napa niku? Obledek. Ya ngapunten ya wis. Arep tak jane agi buket banget makene iki ya Mbak ya. Agi buket banget ki lagune Caping Gunung ya wis lah tak ganti karo lagune Pak Dan Ramil mawon. Pak Dan Ramil nggone nembang ngeten iki. Rasa diri ora apa-apa Mbak. Pak Dan Ramil nembang, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu. Izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah ayo maju menyerbu. Serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang
walau mayat terdampar di medan perang, untuk bangsa akulah berjuang. Nyanyinya betul begitu Pak Daramil. Wah, tepuk tangan dulu dong buat Muni. Pak Daramil langsung keprok nyambung. Sapta Marga. Satu, kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami patriot Indonesia, kesatria Indonesia. Kesatria di situ apa Pak, patriot Pak Daramil? Oh, kesatria. Empat, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Pengen tahu lanjutannya Pak Daramil? Undang saya di markas Anda. Seple promosi. Pak Kapolsek, kula nggih sebenarnya nggih apal juga anu niko Tribrata. Tapi bukan ngesuk diundang malah aku repot. Repotnya aku durung duwe SIM. Surat izin mencintaimu. Terus nek Tribrata ngesuk meneh Pak Kapolsek. Maaf nggih Pak Kapolsek. Niki lanjut mboten? Terus mboten? Mula ben atine ora akeh kelenprenge. Dikata-kata maca Quran, ben atine bersih. Wis maca Quran dimaknani. Soale wong kok iso maca Quran, njur ngerti artine mesti delo-delo tersinggung. Nek wis delo-delo tersinggung, biasane kelentenge labuh ilang. Soale napa? Iya. Aku maca Quran artine ngene, aku wis nglakoni durung ya. Inna sholata kana ta'alal mu'minina kitabam mawquta. Sholat iku kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Aku ngene dadi pedagang sholat iki males-malesan apa ora? Repote dadi pedagang. Kadang-kadang lali sembahyang. Apa maneh dagangane laris durung sholat ngakune. Sapa? Muga-muga kabeh pikantuk syafaate Qur'an Allahumma. Tukang kendange karo gitar iki wis gatel banget jane sak mangkene iki wis nutuk selawat ngaten niku. Mung jenglang-jenglunge jere kaya bledhek, Mbak. Wis ora apa-apa. Saweran. Sinasa ora ditutuk kok sidae disawer. Sik asistene kula tak buka dompet dhisik. Rongler. Shalu ala Nabi Muhammad. Man. Bu, swarga rindu kangen karo wong sing tahlil Quran, yang kedua hafizil lisan, wong sing saged njaga lesane. Dadi pedagang ya oleh lenjeh. Dadi pedagang kan lenjeh ya, Bu. Rene Bu, niki katoke dituku katok. Tuke kagungan tutuk nggo dagang ya belajar ngendikan kanthi saya aja nganti kebablasan. Apa meleh antuke duwe tutuk dume dadi pedagang lambene lamis. Saking lamise kadang weruh apa ben dikomentari. Pedagang mangkat kondangan weruh apa ben dirasani. Kondangan wedang teh. Rasane nang ngalor nang idul kaya uyuh jaran. Kaya ngerti-ngerti rasane uyuh jaran. Sing hajatan wong sugih nyembeli wedhus satene gedhe-gedhe dirasane pamer. Sate gedhe-gedhene sak kepel-kepel. Niat ngelot ditelak apa? Satene cilik-cilik dirasane wong sugih kepelit. Sate sekutil-kutil. Ye, kutile sapa di sate? Hajatane mantenan si wedok ayu sing lanange olok ya dirasane. Ya Allah, ki pengantin wedok ngimpi apa? Ih, bocah wedo ayu-ayu ini gerandong anyang-anyang. Giliran pengantin lanangi ganteng si wedo ya Allah. Ya dirasani, pengantin lanangi picek. Ngerti-ngerti anak etonggo nganti perawan, nganti umur 30 tahun durung nikah ya dirasani. Ih, perawan tua. Sorry maaf ya Bu, dulu ibu 12 tahun, 15 tahun nikah itu hal wajar. Ini 2022 guys. Udah gak ada bahasa perawan tua, hello. Dewe.
Kiki, sing jilbab pinggi kiki. Kat lau tak titeni ya Allah. Ki wong ngomong nyelak utak iki. Nembe ono ne pengajar ngarani bunyaine prawantuk nembe ono yakin. Candi rototok. Ya Allah, saya bukan perawan tua, sorry, hello. Bukannya ora payu, maaf ya. Sing antri pirang-pirang. Kari milih kula. Tak sombong karo candi roto sekalian aku. Nun sewu ya, Bu. Sing antri jajane akeh. Sing lamar yo akeh, mung aku durung karep, Bu. Nek es aku karep ngisuk nikah iso aku. Wingi mon aku nembe dilamar karo pengusaha batu bara. Dari Kutai Kartanegara Kalimantan Timur. Alhamdulillah wonge sugih, Bu. Ganteng ya lumayan lah kena dicak marang kondangan ngono kuwi, Bu. Tapi dhek ngene antuke nglamar bilangnya begini, mumpuni aku gelem ya ngarah bojo kowe. Tapi ya ngapurane mumpuni aku sakjane ya golek bojo kepingine sing ayu, tapi padha-padha merongos ya ora apa-apalah. Mana Bu nek ngono. Akhirnya ya enggak apa-apa sih buat pelajaran hidup saya. Ternyata jujur memang menyakitkan. Jenengan ireng tunang teng kuteng mesti mangkel. Jenengan lemu tunang brot gembrot mesti bededek rasane. Kula merongos ya kan. Tunang ngos merongos enak wetengku. Sing diomong merongose sing enak wetenge kula. Memang jujur menyakitkan. Dek njur akhire matur, mumpuni aku golek bojo ki sing ahli ibadah. Soal aku ngerti nang kerja nyambut gawe tok maka aku golek bojo sing iso aling ibadah ben iso mimpin anak-anakku kabeh. Masalah kerja aku ben sing kerja. Ning syukur aku golek wong wedok sing aling ibadah, sing rajin, sing syukur yo ayu, bening, langsing, glowing. Yo ngana bojo karo pihun. Ya non sewu Bu, sakjane pian aku diomong karo Pak Bupati Cilacap pas kula badhe makili teng aksi Indosiar 2017 biyen sing tingkat Asia, Pak Bupati kula bilang begini, mumpuni kowe kan wis ora makili Cilacap meneh arep makili Indonesia, yo aja ngisin-ngisino ya mumpuni, ing ngapura banget mumpuni, iso apa ora ki untumu dipager keliling, ngoten iku Bu. Apa ki arane Mbak apa ah WHO ya dikawat dibendrat ki nembe ana pengajian jamaah ngecek karo kiai ini ki nembe ana jilbab ping melek kuwi bendrat cruntune kan diblendrat koyo bangunan bae wesi diblendrat. Tapi kan kula nek apa-apa ki nyuwun izin kali kiai kula, lesoan kiai nek kula kiai, Pak Bupati kula niku matur ngendika jarene nek kula badhe teng aksi Asia Indosiar, kula ken untune dibendrat. Tapi kiai kula ngendika ngeten, rasah lenjean kowe. Ora usah diblendrat-blendratan. Dipikir meneh, mumpuni jangan-jangan Allah ngersakaken kowe iso ceramah mergo merongosmu kuwi. Ya piye meneh. Wong kiai kula nglarang untune diblendrat ya aku manut. Ngono iku dawuh kiai. Terus ya wis ora apa-apa lah merongos ngene iki wong kata sing antri. Ya ngapunten aku kok kawit cilik niku ya wis belajar dadi gedang tadah hutan, Bu. Tapi alhamdulillah ora ana kelentenge insyaallah. Soale nun sewu kawit cilik niku ya kula kali jenengan sami, Bu. Kula nggih pedagang. Mung bentene jenengan dagang teng peken, kula dagange teng Sabin, mergo kula niku bakul es. Bakul es lilin keliling. Biyen taun 2000 kula niku dados bakul es tes umur 5 taun wektal niku kula, Bu. Mungkin jenengan kula critane ora percaya. Soale napa ngertose sing sakniki. Tapi nek mriksani kula yakin melas. Melas kali mumpuni. Kenapa melas karo mumpuni? Soale kula karo tremose, kuwi gedhe tremose, Bu. Saestu kula crita. Mung sayang ora ana fotone, Bu. Kuncir siji bocah lemu ginuk-ginuk kulite ireng. Senenge nganggo celana panjang anu kaos pendek dikuncir siji mriki. Es saya sangat berkualitas. Taun 2000 umume es lilin regene 100 perak. Kula nyadene 200 perak.
Kenapa? Kok curang teman? Dudu curang. Karena es saya berkualitas tanpa sari manis. Niku kula wani adole larang. Sari tanpa sari manis kula nganggene gula Jawa mutlak. Maka es isine es tape, es degan, es roti tawar, es mutiara sampai es rujak niku. Lumayan terkenal banget bakul es rujak. Mergo sangat-sangat unik, dikirane mlekiki tapi mboten, tapi segere luar biasa es jeruk enggen es jeruk, es rujak. Es rujak enggen kula. Lah wingi kula ngaji teng desa Pabrasan Kecamatan Sampang Kabupaten Cilacap. Ono bapak-bapak maringi kulo arto 1200 perak. Kaget kulo. Ki nggo ngapa ki? 1200 nggo bayar parkir be kurang 800. Ki ono wong kok aweh 1200 tak tanglet. Pak, iki duit 1200 kangge nopo? Mumpuni saiki ya wis lali wong kowe saiki wis dadi tukang ceramah. Biyen kowe pernah nggone sadean es. Aki neng tengah sawah aku gebyok niku apa ya cara kene? Sami langge cara mereka gebyok neng tengah sawah. Lah kowe bae bakul aneh. Wong sadian es neng tengah sawah. Langge pak, kula niki memang sengaja maringi dagangan ki karo wong-wong sing padha neng tengah sawah mbokan ngelak kepengin ngombe. Jur kula niki dagangi ya teng sawah. Yo kowe kelalen mumpuni pas kowe gone dodol dagang es. Wih, 200 perak aku ngomong, es kok larang-larang temen. Ya wis mumpuni aku gelem tuh ke esmu, tapi kue goyang ngebor di sini. Dia ini kun tahun 2000, nambe ono arep rame ini Inul Daratista, maaf non sewu, tahun 2000 ini. Sehingga kabeh-kabeh sing tuku, niku podo jahil tanggula. Mumpuni aku gelem tuh ke esmu, tapi kue goyang ngebor di sini. Ya kepiye maneh buang aku bakul. Temenan aku goyang ngebor nganti lemahe bolong wih. Tapi mbiyen pas aku cilik, saiki ora goyang ngebor, panggunge bolong malah repot. Lah wis bareng wis aku goyang ngebor, dhek ngomong, ya wis aku tuku 6 kuwi. Jebule wis tuku dhek utang. 6 biji akhire 1200 aku mbatin, wis aku kon goyang ngebor warang urung utang. Lah ternyata bareng ngaten niku kula kelas 3 SD kula pun dados tukang ceramah cilik biyen Bu. Lah terakhir kula kelas 3 SD lah niku pun mboten sadian es malih tapi tetep dadi pangon wedhus. Walaupun kula dados tukang ceramah kula tetep dadi pangon wedhus. Wedhus kula 43 lanang kabeh. Sing wadon mung aku tok Bu. Tapi aku duwe weduse. Aku sing ngangon. Sehingga alhamdulillah gini. Dikerisiki kok kaya kerisian ana bisik-bisik malaikat ngono kuwi. Mergo niki bisikan dari panitia. Subhanallah. Jamrolas. Nek saya tak rampung iki rumiyin sehingga kawit cilik wis dadi pangan wedhus ya dadi bakul es bareng wis gedhe kula njurken mondok kene Pak E kula ngaji kali Pak Kiai. Dados saben kula mangkat ceramah niku mboten namung sekedar ngubrus atas dasar pikiran pribadi niku mboten. Kula niku ya dikonsep rumiyin kali Kiai kula, dikonsep rumiyin kali Bapak E kula karena niki nyampeaken barang hak jangan sampai ketetepan barang batil. Maka alhamdulillah hari ini sakjane nembe nerangno 2 padahal ono 4 ono dalil Quran, ono hafidhi lisan, yang ketiga ada mut'imul ji'an, dan yang keempat adalah wasa'imina fi syahri Ramadan. Sekawan golongan niki adalah orang-orang yang dirindukan surga, ngesuk kapan wekdal, wis syukuran bangunan Candiroto, garis syukuran hajatane masyarakat Candiroto. Amin Allahumma. Sit, kula terangaken sing nomor 3 sekedhik, nggeniku mut'imul ji'an. Wong sing dirinduaken swarga niku wong sing seneng maringi karo wong sing kekurangan. Pasar Kroya, Pak Kepala Dinas Pasar Temanggung. Kemarin kecamatan saya, Pasar Kroyanya baru kebakaran dahsyat, Bu. Kebakaran hebat luar biasa. Hampir 90% buah kulit pedagang rugi semua karena geseng rumpeng. Sampai katok niku tos serba sebelahnya pasar pun satu lantai ikut kebakaran semua. Tapi ada, lo cek arep cerita merinding niki. Ada salah satu pedagang sosis, pedagang bakso. Niku khusus tiang-tiang sing badhe sadean sosis bakar utawi bakso bakar mundute teng piyambake. Sing liyane niku kebakar kabeh. Ning dhe'e niku mboten kebakar sama sekali.
Padahal niku teng tengah-tengah niku. Ning maaf saya cerita begini bukan yang lain sing kebakaran niku ora seneng sedekah. Mung dilaloh kersane Gusti Allah niku ngepasi. Ternyata piyambake nduwe amalan setiap antuke dagang ora lali antuke dhewe bayar zakat mal. Yang kedua dhewe niku seneng banget sedekah kali lare yatim. Sehingga Masya Allah dhewe tok niku sing mboten kebakaran liyane geseng rumpeng. Mung paling ana sing lecet-lecet utawi kebakar mergo lumer ngaten niku. Ning Masya Allah piyambake niku babar blas dagangane utuh ora kebakar. Maka alhamdulillah mergo ternyata dhewe amaliah dhewe seneng sedekah, seneng maringi karo sing kekurangan. Ini saya cerita begini bukan yang lain enggak seneng sedekah. Yang lain pun yang dagangannya kebakaran mungkin ya seneng sedekah. Mung niki kangge cerita pilih ana salah satu amaliah yang luar biasa mut'imul ji'an. Seneng maringi karo wong sing kekurangan. Yang keempat wasaimi nafi syahri Ramadan, wong sing seneng lakuni poso Ramadan kuwi lah wong-wong sing dirindukake swarga. Ning ya aja mung Ramadan tok, syukur sunah ya dilakoni. Apa malih pedagang sing seneng poso Senin Senin Kemis, durung kuat Senin Kemis niki wonten amaliah saking Kanjeng Nabi memberikan wasiat gini ku tiga amalan yang tidak boleh putus. Yang pertama seneng sholat duha. Yang kedua arep mapan sare sholat sunnah witir ora ketang roh rekangat monggo. Dan yang ketiga puasa ayamul bid, puasa dino putih. Nek Senin Kemis mboten kuat, Dawud mboten kuat, ono puasa ayamul bid, puasa dino putih tanggal 13, 14, 15 setiap bulane bulan hijriah, tanggalnya tanggal hijriah 13, 14, karo 15 diwastani ayamul bid, puasa putih, karena ketika Nabi Adam turun teng bumi diturunkan oleh surga gara-gara gawe dosa, langsung Nabi Adam niku nglakoni poso. Posone niku mergo awake dheweke niku Nabi Adam barengan ngandhap teng gene bumi kulite ireng kabeh Bu, padahal teng swarga niku putih cemerlang. Tapi mergo kali dosa awake kulite ireng kabeh. Dhek njur nglakoni poso. Nabi Adam poso tanggal 13 sabene wulan. Ternyata alhamdulillah wis rada putih sepertiganya. Dilanjut poso tanggal 14 separo malih awake putih, njur 15 poso awake dados putih kabeh balik kaya dene semula. Amangka fadilah poso ayyamul bid kaya dene poso setahun. Lan sedaya hajate dipun permudah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Niate gampang. Nawaitu shomahuddin ayyamal bid sunnatan lillahi ta'ala. Saben arep nglakoni salat subuh, puasane niat ayyamul bid rumin monggo. Niate ndaluk nggih silakan mboten napa-napa. Nikulah makin niki sekawan golongan menungso-menungso ingkang tansah dipun tresnani kalian Gusti Allah. Niki aja kaget mejane kosong, kula ya lagi poso Senin Kemisan. Dadi nggone poso alhamdulillah melu pedagang. Wingi kula di DM karo Gus Miftah. Mumpuni kowe wis larise ngungkuli aku. Nggih alhamdulillah. Kok ceramah koyo saingan. Aja kelalen mumpuni poso nggih. Apa poso napa? Aku puasa Dawud. Oh ya silakan, Bah. Aku Senin Kemis. Lajeng Gus Miftah bilang, "Senin Kemis ke posone wong sugih, ora apa-apa ben dadi kiai sugih tenanan aku." Maka monggo pedagang-pedagang aja lali posone, poso sunah silakan Senin Kemis monggo Dawude ya silakan utawi ayamul bid badhe dilaksanakan monggo. Inilah pedagang Candiroto. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat pedagang Candiroto luar biasa. Sing rawuh kabeh masyaallah sing keprok ulih duit 27 juta. Nggo ziarah Mekah Madinah dadi Bapak Haji Ibu Hajah. Kita semua dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabare sehat panjang yusra, nggih ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dhuri ingkang saleh salihah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yusra saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki nun sewu makin niki kalau dikrisi ini ku ken rampung cekapan. Amargi niki ngajine tesi teng musim pandemi. Tapi nun sewu kalau dereng mantun mimpin doa kiai saestu. Rama kiai ingkang sak mangken derek mimpin doa kangge rasa takdim kula lan nyuwun siadah barokah doa saking para masyayikh wonten ing tatah Candiroto. Matur sembah suwun Bapak Kepala Dinas Pasar Temanggung ingkang hadir secara langsung, matur sembah suwun Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Daramil atas nama Forkom Pincam Kecamatan Candiroto, matur sembah suwun Bapak Kepala Desa lan Bapak Kepala
pasar Candiroto lan sedaya para pedagang, mudah-mudahan pedagang Candiroto lan sakabehan sehat panjang yuswa saged pinanggih malih wonten sanes majelis saged dipinaungaos mangke panjenengan sedaya kondur sasampune doa mudah-mudahan wilujeng widodo mboten wonten alang satunggal pemapa sanes pinanggihan malih wonten sanes majelis. Allahumma doa sama ketipun iome kalian romo kiai, semoga kita hikmat mengaminkan. Saking kalau sedaya kalepatan yang kimpah punten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya itu mohon bimbingan ugi, mohon didikan. Usikum wa nafsi bitakwallah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imam kalian romo kiai, semoga sallu ala nabi Muhammad.